Wis mentro sing penting anak-anakku ya aja gleleng saiki wis mlebu ning perguruan tinggi. Njopo apa? Rena-rena saiki ning polsek lho. Njupuk apa iki piye? Wah, oke sing dijupuk aku ya nggumun. Mlebu kuliah oleh. Heeh, Pak. Terus jawabe, njupuk apa le? Ya engko sak entuke, Pak. Ya, aku ya. Mulai nggo komputer loro. Papan tulis. Heeh. Aku ngerti-ngerti digawa kijang. Nang polsek. Wah, gleleng. Anakku malah kajen nang polsek. Wah. Kok kajen ngungkuli bupati ya? Kok ngungkuli bupati? Bupati ki nang nguyuh ora diterke kok. Oh, anakku nang polsek nguyuh diterke. Oh. Monggo sing ngeterke nggawa bedil, ayo. Ora aman banget. Iki dikawal ora ora ditutke dilindhungi iki ora. Ning anakmu ndak mlayu. Kuwi merkarane ngono kuwi lho, Gong. Kowe iki go. Wah, rumahku iki omong-omong iki marai mangkel, marai ora cocok. Marai terus nesu mergane saking apa gopmu mula wong ki mbutuhke ngelmu lho aku punya ilmu kedegdayaan ora ilmu kedegdayaan nggo mecandasmu iki piye reng sabar kemut-kemut sirahku truk mungsu wong goblok ora ilmu ya ora mung ilmu matematika ora mung ilmu fisika ora mung ilmu IPS IPA ya wis iso maca. Wis akrab karo Iwan lho. Kok akrab karo Iwan barang ki apa? Lho, aku ki maca ki akrab wong telu, kancaku. Iwan, Budi karo Wati.